Bun, bun. Bun. Opo sih? Salah. Ku arep ning ndi to? Takok ae. Arep ning ndi? Iki lho tuku gas. Hah? Gas. Piye Iya to maksudnya? aku tuku gas. Yo. Ini peti ae sih kowe iki. Kuwi lho hutan ning kono. Aku ki arep tuku gas ning Kopis. Kok Ning Koperasi Kopis? Merah Putih kae lho. Iya ada-ada aja ini. Kok Gak enek ngono kuwi. enek iki luwih murah. Iki nek ning warung regane 20. Iya, terus? Nek ning Kopis regane mek 16.000. 16.000. Iya, makanya aku arep ngeluar arep rebutan karo wong-wong kae lho. Tempatnya ning ndi? Kopis ki enek ning ndi-ndi, ning hutan koyo ngene iki yo enek, ning pantai enek, ning tebing-tebing kae yo enek. Iki wong-wong iki ngawur lho iki. Kowe gak percaya. Sing tuku sapa, ha? Sing tuku kuntilanak, gendruwo, menungso yo enek. Gak ngerti ya? Gak ngerti. Gak ngerti ya? Lagi ngerti. Delok TV makane. Aduh murah. Makane ki aku lagi golek di dalane sing bener sing. Murah sih murah tapi gak ngono. Meneng moto iki meneng pemerintah. Ini ilang piye ini ilang? Ora kira ilang, Kopis ning ndi enek kok ora bilang ilang aku. Bun, bun. Oh, Bun. Bun.